Saya tadi WA-an sama Corona. Wis tak WA no. Dan kebetulan dia WA dulu. "Assalamualaikum," pas kebetulan saya iktikaf. Aku jek iktikaf, tak mau. "Bib, saya memberi kabar." "Siap, kabar bagus," bu, super bagus kata dia. "Lah, bagaimana kabarnya?" "Saya akan berhenti, Habib, di Indonesia terutama dan di seluruh dunia. Dan silahkan pemerintah Indonesia untuk buka semuanya kembali asal seperti semula," kata Corona tadi. "Tapi dengan syarat, Bib. Saya akan nyingkir." "Syaratnya apa?" "Semua pemerintahan dari pusat dan daerah serta rakyat serta ulama, masyarakat kaya maupun miskin, stop kemaksiatan." "Oh, ngono. Kowe kok tegas men tak kok degaren mek bagus men iki Corona. Satu, Bib, sik, Bib, iki ora gojek, Bib," ngomongnya ngono kuwi. Ora gojek, oh siap. "Yang nomor dua apa?" "Yang nomor dua, semua tempat-tempat perzinaan, pelacuran, minuman, hal-hal yang kira-kira membuat Allah murka, tutup melalui perintah dari pemerintah. Pemerintah buat undang-undang tidak diperbolehkan kemaksiatan." Ini kata Corona loh, bukan kata lambeku lagi. Ini Corona sih ngomong. Kok coba salah ke Habib saya. Ini pesan Corona untuk pemerintah kita. Buat apa namanya, undang-undang aturan ini. Kan aturan Corona dibuat nesu Corona. "Ini ada apa? DPR pakai memutuskan aturan Corona. Tidak penting," kata dia. "Yang penting DPR, bagaimana DPR membuat aturan supaya Indonesia bebas dari maksiat," kata Corona. "Oh, ngono. Pasti saya pergi dari Indonesia. Cuman itu aja syaratnya." "Lah, terus piye kowe nek ora gelem?" "Ora gelem aku tak teko neh." Ngomongnya ngono kuwi. Lho. Corona apa namanya? Fase apa namanya? Fase kedua. Part two. Part one sudah selesai gara-gara tak nasihati ngomongin Corona. "Cuman itu aja, Beb, sampaikan kepada semua masyarakat, terutama pemerintahan. Jangan sibuk pemerintah bagaimana mengusir Corona. Sibukkan pemerintah mengusir maksiat di negeri yang ada di Indonesia ini." Wah, hebat tenan Corona, kok ganteng men. Tak omong ya pas tenan nih, lambemu kok dadak luar biasa. "Terus apa lagi? Sampaikan, Habib. Yang dolim-dolim itu supaya berhenti dari kedoliman. Kalau yang dolim-dolim berhenti dari kedoliman, insya Allah saya segera berangkat pergi, tidak akan datang lagi di dunia ini. Bukan cuma Indonesia." Tak takon, "Sing dolimi sapa? Kowe aja ngawur-ngawur lho." Kata kok, "Lho, Habib tidak tahu yang dolim? Banyak kedoliman di Indonesia ini. Orang-orang sekarang sudah tidak peduli dengan orang lain. Apapun dia akan ambil untuk kepentingan dirinya, untuk kepentingan partainya, untuk kepentingan organisasinya. Dengan cara dolim dia mendolimi masyarakat." Corona kok pinter mendak, kok ngerti apa kowe baca berita? "Loh, berita itu sebelum keluar saya sudah tahu kok, Beb." Ngomongnya Corona, sombong tenan Corona. "Kedoliman tidak boleh merajalela. Harus berhenti. Mulai dari presiden sampai rakyat, dari masyarakat, dari ulama, siapapun. Ayo kita kompak sama-sama bertobat kepada Allah. Singkirkan semua bentuk kedoliman yang ada di dunia dan khususan di Indonesia. Insya Allah ke depan saya akan pergi dan tidak akan kembali. Janji," tak ngomong. Ngomong Corona aja ngomong tok. Agar awas kowe balik. Sumprit ngomongnya. "Saya tidak akan kembali kalau memang ini dilakukan." Wah, ya bener bener. Ayo saya mengajak, berhubung Corona ngajak ngono ya aku melu-melu. "Wahai masyarakat, wahai umat, wahai bangsa yang kucintai. Sudah, kita tidak perlu saling menyalahkan siapapun yang salah. Tidak perlu kita mencari muka kemana-mana untuk menyelesaikan Corona. Jangan kita bergaya bahwa kami yang lebih berhasil dari daerah lain. Daerah kami lebih hebat dari daerah ini. Bukan hebat-hebatan." Kata Corona, "bukan itu yang akan menyelesaikan permasalahan Corona. Yang akan menyelesaikan permasalahan Corona adalah berhenti dari kemaksiatan dan berhenti dari barang-barang yang haram." Oh, ngono tok. "Sepele ya, Beb?" "Iya, sepele." Jangan dikasih izin pabrik minuman keras," kata Corona. Corona lagi sing ngomong, aja aku, aja keliru. Awas nggak sing anu. Corona mengatakan, Habib sampaikan pabrik-pabrik minuman keras tutup. Tempat-tempat perjudian tutup. Tempat-tempat kemaksiatan tutup. Saya akan lari dengan segera. Tapi kalau mereka tidak ditutup, saya juga akan membuat kelompok-kelompok baru di muka bumi ini. Lho, kok iso ngono kuwi, gawe kelompok apa? Nah, lho, ben aku tak gawe. Biyen enek SARS, biyen HIV, saiki corona. Bayi habis ini apa lagi? Konora. Kon ora nang masjid, kon ora ngaji, kon ora salaman kan ngono wae. Saya akan datang, berikutnya akan datang dan tidak akan berhenti. Semua bala ini tidak mungkin berhenti kalau kita tidak berhenti dalam bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tondo-tondone kiamat, ciri-ciri kiamat itu ulama nasihati kowe nek arep mendem aja ning dalan, mendem ning jero kamar. Wis kuwi apik-apike ulama. Enak tuh. Zaman luar biasa. Jangan kamu mabuk, jangan kamu berbuat maksiat di jalan. Ndelik. Ngandani ndelik kuwi termasuk wong apik bisa. Lah mbiyen ndelik ora nek ngandani ndelik, enek wong maksiat langsung delalah, saiki nek maksiat ning nggon pinggiran, pinggir jurang. Lho, saya ini kadang ya heran, wong lanang wedok nom-nom delalah ya ayu. Ayu karo ganteng. Motor iki standarke ning dhuwur, ning jalan Meketang mang cedak jurang. Orang juarang pulang. Delalah setan-setan ini kuat tenan. Itu wis kena angin arep geblak karo setan dijaga supaya tidak geblak. Kata setan iki aja geblak, ning geblak rampung. Wis terusno sik. Lho, setan luar biasa. Tapi Allah juga ngenteni awakmu kapan tobaté. Lho, ngono kuwi lho. Gusti Allah ya ngenteni. Nek wis nung geblak mati lah, itu baru tidak ada tobat. Tapi nek urung geblak, insyaallah jek enek tobaté. Kata corona tadi begitu. Terus apa nih corona? Oh iya Beb, yang penting perjudian. Kedoliman, kemaksiatan harus nyingkir. Jangan mikiri masalah bagaimana maskeri gawe mocong-moconge wong. Pikiran piye carane ngresiki maksiat. Maskeran ya maskeran ora apa-apa, sing penting maksiat juga dimaskeri. Mudeng maksiat, maksiat kok dimaskeri piye? Ya kowe rasa malumu tuh maskerono. Kowe kudu isin. Istilahnya carane Kiai Misbah. Wirang ilang tuluk turut dalan kaya kewan, wong kang ora melu edan ndak keduman. Salatullahi malahan kawakib ala Ahmad khairi man rakiban najaib. Wirang ilang turut jalan kaya kewan. Ini Mbah Misbah lho, bukan saya. Pokoknya saya tidak mau ngomong sendiri, saya akan ngomong pakai ngomongnya corona, ngomongnya Mbah Misbah, ben aku ora salah kok mencari supaya selamat lah ngono. Kata Mbah Misbah, wirang ilang turut jalan kaya kewan. Wirang rasa isin itu sudah tidak ada. Malu itu bagi umat Islam dan bagi bangsa kita tidak ada. Maling, korupsi, mesem, mana wirangnya? Korupsi dipanggil ini. Minta maaf, ini memang kerjaan KPK mencari sesuatu, padahal saya tidak mencuri. Ya wis karepmu, arep maling ora maling ya sak karepmu, sing penting wis kecekel ya sedia ngono lho. Wong kecekel malah ha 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 ha, alhamdulillah saya kepegang. Dan habis itu maling-maling kaya ngono kuwi miliaran di penjara 2 tahun, 3 tahun. Sing maling pitik 5 tahun. Mesake maling sing gedhe sisan. Hei maling-maling. Soalnya dosane padha. Hukumanmu luwih gede timbang maling sing gede. Lebih baik maling sing gede sisan. Dadi dosamu sak pol-pole ya, malingmu cucuk. Dadi engko nek metu saka penjara jek enek turahan ngono lho. Lah maling pitik, pitik wis arep mati mbok maling sisan. Ya njaluk wae karo tanggamu, Mas, aku njaluk pitik 10. Eh, nek dikeki kowe. Njaluk kantong ngono cedak silir ngono kuwi. Ya nggon pitik ngono iki. Minta 10, kasih. Lah subhan, ini kedoliman. Banyak kedoliman. Dulu saya pernah menghadapi satu permasalahan yang saya lihat subhanallah. Ternyata uang berbicara. Saya tidak menyindir siapapun. Ini masih berjalan di negeri kita ini. Wong-wong sing kere, sing ora duwe duit, maling semongko, nggo semongko. Disidangkan sampai berapa kali. Lah, kayak gini apa ora dolim iki? Ya cuman gara-gara corona ini maling saiki rada selamat. Agar maling misalnya maling beras, misalnya pari ngene kono, maling semongko 10. Kamu kenapa maling? Ya bagaimana? Saya mau makani anak saya ndak bisa. Akhirnya polisi pun luluh. Diculke, dikai sembako. Oh, ora enak ta maling-maling saiki iki. Enak tenan. Ayo dadi maling kabeh sisan wae. Jadi pada paling enak. Lo, kamu ini kenapa kok mencuri HP? Lah bagaimana, saya ini mau anu, saya tidak punya duit, ini mau saya jual untuk makani anak istri saya. Mesake kabeh, engko malah diviralkan di Instagram apa-apa. Akhirnya wong kabeh do ngirimi panganan karo maling kuwi mau. Subhanallah ya. Corona ya, terima kasih corona jane. Gara-gara awakmu ki penjara ya rada kurang, tok ke kabeh cul ngene. Diculke kabeh gara-gara corona. Corona, Masya Allah. Tadi masalah halal, haram, dan yang meragukan. Hal-hal yang ragu, contoh. Saya juga sering minuman atau makanan enek tulisan halal apa ora. Kalau tidak ada halalnya, kita bisa ragu, delok sapa sing dodol. Sing dodol li Habib Syekh. Oh, dodol apa kuwi? Syekh water, oh halal. Ngono kae. Ah, kalau halal dosa Habib Syekh. Ngono. Ada orang yang sekarang tidak peduli halal maupun haram, pokoknya payu. Kadang gawe halal dewe. Tulisannya halal dewe, tulisannya keliru-keliru kan. Dan kadang juga kalau mau pakai apa? Boskom apa itu istilahnya? Label bos apa? BOE apa kuwi? Badan POM. Malah angel. Wong ora belajar ya ngene iki. Itu mau pakai itu ndadak bayar, bayare larangnya luar biasa kadang. Lagi genah iki piye? Bab halal dan haram dibisniskan. Lho, lucu ta? Saya kepingin dodolanku ki capen halal, memang halal ceken iki lho. Wedhuse tak potong bismillah. Lah kok arep gawe label halal ngono tok dadak kudu bayar sakmono akeh. Misalnya saya dengar-dengar gitu. Terus ono nek sekarang ini, Masya Allah, airport-airport dibuka. Corona sing dulu kan tak buka kabeh, wis menang, wis ora enak apa-apa, iki gur wong flu kabeh. Iki flu sing nular ono rene. Lah, tempat-tempat pulang ini, airport dan sebagainya, penuh. Mereka bawa surat, surat anti corona ini dijual belikan. Lah, kurang aja. Kok Indonesia iki cerdas kabeh ngono. Nek dadi maling pinter-pinter. Lah, masuk rumah sakit kok jual surat orang ini bebas dari corona. Bayar piro untuk surat kantongi. Ini loh, saya bebas. Dicedit, soalnya ada didit iki kene di es batu saya ngene ben adem. Dadi ngene kok malah 15 derajat nih, genai mati gitu. Didit malah 15 derajat. Mestinya kan mau derajat 35, 36, 15. Ini kok bisa ini 15? Ini sudah hampir mati. Jadi serba salah gimana ya. Dijual lagi surat-surat kayak ngono. Astagfirullahaladzim, untuk supaya bisa mudik.